Senengane dolan, senengane golek tempat-tempat wisata, senengane traveling, tapi pas liburan sik bingung ae golek panggon kulineran. Iki lho rek aku ndak sengaja nemokno panggon wisata kuliner sing ana di daerah Jawa Timur, Mojokerto, tepate ku ana di daerah Mojosari rek. Dadi panggon iku enak, cocok kalau misalnya sampean niku lek mrene iki nggawa keluarga, majunan duwe keluarga cuma nggawa pasangan ya ndak apa-apa. Lek duwe pasangan yo ijenan wis ndak apa-apa. Jenenge iku Warung Tegalan Sawah rek. Jarine niki panggone iku ono di tengah sawah rek. Bener apa enggak? Wis sampean delok ae video niki teko awal sampai akhir sapa weruh sampean niku duwe rezeki apik waktu iso mampir mrene nggawa kanca, nggawa keluargane iso kulineran nek kene. Nah, iki tak telusuri yo. Mulai teko sudut mulai dari sudut rek yo. Dadi iki niku panggon lungguh niku akeh rek. Sampeyan niku iso lungguh di ndukure perahu kaya ngono iku rek. Apik yo. Iso mau mangan ndukure perahu seolah-olah kene iku ana di tengah-tengah laut padahal yo ana tengah-tengah sawah guys. Iso lungguh di emperan, iso lungguh lesehan, iso gawe kursi meja jadi di sekitar iku ana area persawahan rek. Iki dalane yo akeh iki. Jadi nyemplang-nyemplang ngono rek. Sampeyan niku iso nyesuaikno lho ndi kanan kiri yo oke ae rek. Iki niku yo menyediakan wahana permainan juga rek. Sing duwe anak iso ditumpakno kereta sawah regane iku cuma 15.000 rek. Ketambahan oleh minuman 5 mineral 1 botol enak kan. Wis bayar, wis oleh ngombe enak rek. Nah iki tak telusuri maneh yo. Iki niki panggone wadem enak isis. Iki sampeyan lek misale mangan iki nih pinggir sawah, wah seolah-olah koyo sampean menikmati masa lalu rek. Masa lalu sing duwe kenangan ono di sawah-sawah iku rek. Wis diagendakan wis rek iki niki emang akeh menune jare niku ono 50 lebih menu mulai menu masakan rumah model-model ngono iku rek, model-model zaman biyen. Dengan iki ono tempat duduke sing apik sampai udah masih pesen makanan ataupun gini konsepnya emang prasmanan rek. Mari jogo dhewe ojo lali bayar. Iku kewajiban iku sing harus ditunaikan rek. Semoga informasi tempat kuliner yang ada di daerah Mojosari, Mojokerto ini bisa bermanfaat buat teman-teman. Semoga ada rezeki, dikasih kesempatan bisa berkunjung ke sini teman-teman. Jadi seperti ini konsepnya teman-teman. Jadi konsepnya itu prasmanan, bisa ambil sendiri, bayar sendiri teman-teman. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.